apa sih duwe aku? Ya kowe kayaknya emang melidiki aku. Asik. Siapa ya? Gawe. Amit ya. Aku puke di situ. Lek, apa kowe kono? Mudun ora? Tak temen telu iki. Siji loro. Woi, andone woi, endi woi? Woi. Wis dancuk tenan. Lah modene piye iki apa andil kowe apa piye iki? Jangkrik tenan. Dancuk tenan. Bocah-bocah ngendi ngono iki ya. Boletilah.
Oh. Sampai ya. Tetap. Siapa sih? Kayak bocah sialan kayak. Enggak deh, ngetong-ngetong ke rumah sih. Kayak cuma kayak bocah kayak. Swingnya apa ya? Apa le? Antem ini yuk. Kurang kerjaan, pintu diketoki lu. Lah aku malah ditabrak nih gimana lu? Kejar apa? Terus antem gue yuk. Kejar ke sana. Oh no. Ajar terus. Rasakan ya. Oh no. Lawang gedang semene. Kemlaletan we. Ah, kembangan gedang iki Mas Tete. Emang enak. Ami-ami we. Oke, yuk. Gue wis subscribe mau. Aja lali. Subscribe lur. Subscribe. Gabuk TV. Mantap, coy. Kai, melas teman loh, coy. Gabuk TV. Bye.